tak kandhani cah. Nek duwe gamis aja langsung dibuang. Iki ngene iki. Niki. Iki gamisku iki ora sedeng wisan. Ngerti ra? Terus putuku nangis. Nangis njaluk gendong. Ngene iki. Terus iki nggo gawe gendongan. Nah, ini iki cah. Iki tapi ukurane mamake. Ukurane ibuke iki, ya. Nah, nek aku ya sakmene, karena iki tak gawe ukuran XL. Nah, ini iki cah. Iki. Iki. Loh, gendongan toh. Nah, wis. Dadi gendongan wisan cah. Aja dibuang. Jadi gendongan wisan ngene iki, ngerti ra? Iki kan lumayan, ora tumbas. Gunakanlah barang yang ada. Oke?